sinegeng ingkang suka parusuka nengge Kocapo kang wonten sanjabaning Ratu Ndrawati Patih Uda Ngawi para Madyabala Panganasta Pindhaka mlebeting Dwaja kapipiting Maruta datar mantra-mantra iku Madyabala Ndrawati pating glidra pating glajit kaya gabah deniteri mijil saking stinggil damulat lakuning rata kencana wanci bangun rahina surya kang mijil saking bumi tumungup arsa madangi jagat Pamastyaki berbagi debat ingkang putra paman wonten ing atas penapa Anggir Antarja wonten dawuh gandeng Koko Prabu dawuh debateng pun paman samenika Anggir Antarja kulaturi kendel ingkang sekeca kemawon Narendra menika mau ing badhe mapakaken pun bapa ngaten amargi wonten Ratu Ndrawati menika ngetanggal jawab pun paman nggih. Ya monggo paman monggo. Kakang Pati Udawa cumadung dawuh. Wis tok budal kabeh Wadyabala isampun. Kenahipun boten badhe nguciwani. Anggen kula midhalaken Wadyabala jagi negari. Sampun kula pilih Wadyabala ing digdaya-digdaya. Sampun kula pilih Wadyabala ing sentosa-sentosa Raden. Kakang Pati Udawa cumadung dawuh sesuk meneh yen milih Wadyabala aja tok pilih sing sentosa lan digdaya. Lah kersanipun kados pundi? Pilihan Wadyabala sing sentosa digdaya tur ya betah melek. Senajan to digdaya, senajan to sentosa jero langit yen gawani turu wae percuma ora ana gunane. Yen ta rasake kok kaya wiyaga. Wiyaga arep pintra kosipanen gawane turis percuma ana gunane.
Awan merem wae. Upaminipun kangge cegah pungun lajeng main kados pundi? Sing jeneng main dadi larangan negara ora kena. Uyi. Kowe dadi pantuming para kawula merga Kakang Pati Uda iki rangkaning ratu. Patut kena kanggo cuna tepa paliping para kawula sak negara. Uyi sedhiku. Ning ketoke kok angel kon ilang. Siji main, loro korupsi, ping telu perselingkuhan. Ketoke angel kon ilang. Arep dibiwarake main kudu dibrantas sak oyot-oyote bukti nyatane do ndelik-ndelik menika sampun mbudaya kok nggih mengono Kakang Kakang Udawa Jumadung dawuh aduh aku cerano cerak aku dono tak perpakan ratu iki mau yen panjen tak peno kanthi apik gelem bali supaya bali nanging tak peno kanthi becik ora gelem bali ngati-ati ana aku gadeng jerahe ngatos-atos Raden. Ana satriya ana ngarep aku sapa kowe yen takon karo aku Senopati Ndrawati aku Setyaki Prabu Sasrambara ana barang yen kowe tampil kok kanthi apik dene iki bali yo aja tok bajut nggono bakal lamar marang Dewi Walasemudra wah dalah iki aku ora urusan karo kowe. Aku bakal ketemu karo jeneng Raden Sobo. Mergo pancen kuwi sing ngedeke panggung boyo. Sayembara perang, sayembara pilih. Niti sing Dri Sobo ketok karo aku. Rasa kepuk pun canangkir Sobo. Watur sengalaki Setyaki. Kowe kelakon boyong marang Kakang Mbok Dewa Semudra. Wah dalah. Ngemping loro gigi pati keparat wateken aji JKI Jayamu makna sastra jendamu tumpang sungguh merapake tebak jatuh melisan balemu gadeng siramu
ing sramu dan yablas sikilmu iki salam Togo Nun karo bilung Nun kok akeh metu kok sarang sumuk nang jero Togok niku nesukmu mergane mangan tek 3 piring niki mau njur kaulan temeh gratisan 3 piring dengul mlocot kuwi genah sing sepiring utah rumangsamu. Sampeyan iki mau kenging napa? Aku mungsuh karo sing jenenge Setyaki, Guk. Lah perkarane napa? Mergo aku ngembandha ngarsane Koko Prabu Jaka Wijaya supaya nglamar Dewi Wrasembadra. Dawing Jawata Sidita marang Koko Prabu bakal jumeneng Narendra sumbaging bumi sak lumeng wikur bing langit ora ana sing timbang marang Koko Prabu lan iso nurake treng Narendra nanging kudu kagungan prameswari Dewi Wrasembadra. Sampeyan pun prisa dereng Sembadra niku nggarbini wis kok monggo sampeyan kudune wis prisa Sembadra niku sampun wonten ingkang mengku nggih menika Raden Janaka. Aku yo ngerti kok lha rak ngaten. Kula taosi prisa nggih. Sapa sing wani ganggu bojoning liyan niku dosane ngluwihi mateni menungsa. Niku tenan. Apa ya kok nggih sampeyan ampun maidut. Luwe-luwe Sembadra niku Treng Kusuma. Luwe-luwe sing mengku Janaka. Sampeyan dosane ra karuan mengko yen Janaka ngerti sampeyan mungsuh Janaka ora oman jam-jaman. Apa sing Raden Janaka kuwi digdaya pripun sampeyan niku? Sapa ta Kang? Raden Janaka. Wah, urung pengalaman kok kae. Sampeyan durung tau prisa sing jeneng Raden Janaka napa? Durung kena ra tau ndelok wayang sampeyan. Janaka niku lembut iso ngungkuli banyu, agal iso ngungkuli gunung. Janaka,
Lah wong agiwe ngrasani Janaka. Janaka wis ngerti kok. Oh. Merga maratuwane Janaka kuwi sing nguasani bumi geni banyu lan angin. Oh. Aku ngerti iki aku. Mulai tak kandhani. Sing nguasani geni sapa maratuwane Janaka? Sang Hyang Brahma. Bojone Janaka sapa lu? Betari Dresanala. Anak-anak wis angeni. Oh iya. Sing nguasani bumi sapa? Maratane Janaka. Lah iya. Begawan Dewa Bantala. Oh, isih begawan isih dewa. Mula saking ngampuhe kok ya kowe iki. Anake Dewa Bantala sapa? Dewi Siti Khadijah. Oh, anak-anak sapa? Siti Khotimah. Njur sing nguasani banyu sapa? Sang Hyang Baruna. Ketoke putrane Sang Hyang Baruna kuwi digarwa karo Raden Werkudara. Ana sing digarwa Raden Janaka. Sing nguasani banyu kuwi lah iya jenenge sapa? Anake. Anake jenenge Dewi Tambrawati. Oh. Anak-anak Raden Patin Kusuma. Waton muni kowe iki. Kuwi sing nguasani banyu. Sing nguasani angin Sang Begawan Jaya Maruta. Oh. Begawan Jaya Maruta. Lah iya. Anake wedok. Anake wedok. Ana sing duwe anak lanang barang kok. Jaya Maruta ta? Lanang wedok anake. Oh, sing lanang jenenge sapa? Raden Jayajet. Waton muni kowe iki. Njur sing sijine jenenge Jaya Kasinun. Wah, kowe iki waton ngomong. Lah sing oleh Janaka kuwi sapa? Sing oleh Janaka? Sing nguasani angin Dewi Lesoswati. Oh. Anak-anak Dewi Punting Beliung. Wong puting kaya punting mak tendang pisan kowe. Aku ngrasake wong loro ki marake judeg aku. Yen sampeyan kula caos pirsa mang mundur mawon. Nika dereng nek pun beto Gadawa Si Kuning. Oh, sampean bali mingkari kabar. Aku bakal namake Kemanden, Gus. Kemanden sampean napa? Siung Kencana. Siung Kencana. Yo, tak cokot. Ora tekaning pati tak sembah hidredran. Wah malah bahaya kuwi. Bahayane kepiye? Nek mangan yo kecekot ilate ora malah bunuh diri. Yo ngati-ati kowe iki lho. Lah pundi siung kencanane? Lah iki apa ki lho? Ora patek permono. Oh, niki napa? Malah jutek ora. Monggo mawon. Sing takon sapa? Ora. Mundur tandingane, ngati-ati lho.
Dian. Dah. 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 Yaplan. Dah hati we. Dah. Yaplas. Togo Kidan Rawaras lor kidutan kula jembar ngebleki aku sing jeneng tiba niku rasa milih nggon wong tuwa diwarai ayo anane long tulungi long sesuk meneh iki ya tak kandhani nganggo jarik kuwi njero dinehi kathok Kang lah wong jaren kok njero nang kathokan kesuwen aku tak takon karo kowe Gok kowe iki jane kanca apa mungsuh manut kahanan kanca ya gelem mungsuh ya gelem kenang apa yen kowe musuh karo kok ket mau ming nglanglongi rokokku wae karang ora oleh dum-duman sampean niku ora wah wong edan Gok lho iki sapa Gok nika Pate Udawa Pate nggih Pate kok lulak-luluk ampun dijukuk tata gelar sing dijukuk gaweane senajan ora petha lulak-luluk kados nika ning nika jujur ngoten tresna welas asih karo kewulane arep nyandang apik wonge bagus nek minggawane korupsi percuma ana gunane senajan to nika Pate tata lair batin nika sedulure Kresna lho Kresna Ratu Ndrawati kae lha nggih lha kok adoh sungsate adoh banget bedane Gok tunggal bapa beda ibu oh larak ngono nek ibune Kresna sapa Dewi Badraini ibune Udawa sapa Sagopi wah aku kuwi ngumpul karo wong tlatah tanah Jawa kene lah kok beda karo tanah sabrang kono duwe bojo cukup siji lah kok wong tlatah tanah Jawa kene ana sing dibojo luwih saka 2 3 sing pokok niku tanggung jawab ngoten tanggung jawab padha trimane
arep tanggung jawab nek ora do trima engko do kerah. Nggih mboten. Mboten niku. Sampeyan ampun meri karo wong Jawa mriki. Togok lun. Kresna kuwi tunggale ana pira? Baladewa, Sembadra, Sencaki. Oh iya. Udawa niku sing barep ning beda ibu. Ibune Udawa niku Sagopi, merga jaman biyen Basudewa niku kepencut karo ayune Sagopi. Senajan Sagopi niku namung abdi kraton. Nanging ayune ngluwi widodari. Apa ya kok nggih? Basudewa kepencut karo bapakne Basudewa ora disetujoni, mongko wis kebacut. Baju Gerbini. Ya lho, kadang ya enak kaya. Sekeca kaya. Basudewa wedi ngarep bapakne. Terus Sagopi dinehke karo wong tukang jala, nyoh tak nai bojo. Kowe tak sengkak ngaluhur aja ming dadi tukang jala, kowe tak dadekke Demang. Nong kademangan Widara Kandhang. Tak muktekke Mbau Dendro Hanyakrawati dilemahke putih. Ngoten. Tak nai bojone dibacut meteng. Sesuk nek lair lanang jenengana Udawa nika. Iya kok nggih. Sing jelo kuwi jenenge sapa? Antyakupa. Iya Sakupa. Dadi Demang tenkat Demang Widara Kandhang jenenge Demang Sakupa ya Demang Antyakupa. Ning pun tuwa niku. Mongko Sagopi isih enom. Isih enom tur ya ayu. Terus diapeli karo anane mergo saka senenge Rukma kali Sagopi. Sagopi yo nanggapi, pripun anggen nanggapi wong Rukma niku bagus tur yo napa pripun. Saya ning nganggo ikat wae. Ora kepencut kedan apa. Karo Arya Prabu Rukma yo Gerbini. Wah, Gusti paring sabar. Kok ana wedok sing dikelakuan kaya ngono. Walah ora karuan jaman saniki. Karo adine Rukma sing jenenge Ugrasena ya seneng. Ya seneng nggih. Gusti paring sabar. Anak-anak saniki dadi patih ten Ngawangga. Oh ngono kok nggih. Ngoten niku. Lah kok karo Ugrasena karo Arya Prabu Rukma, puruh kula nggo kacamata men kepencul kok pripun sampeyan niku? Tekate sami-sami ngagem ngono lho. Sampeyan mang mudun sampeyan cilaka tenan. Bandem watu. Wong nyatane ya ngono kok. Nek ora tak sejarahke sing ngerti sejarahmu sapa? Yen mbokmu kuwi asline geleman. Ngono kok bandem watu. Mudun mawon kok. Sampe ora mudun iki mengke bali mingkaryaran. Kula sakrasane sampeyan ora taktuk-taktuk wae. Nggo nyipang dalan mawon daturke neraka Sri Prabu Joko Amijaya. Lah kok tuman kokan. Iblis ki. Kene iso ngrasani si taktuk-taktuk wae. Padake lengganan ngono apa piye? Monggo wangsul mawon mboten wangsul cilaka ning mengke sampean. Lah dalah. Niki pun mboten ngrasani sampean lho Patih Udawa. Ora taktuk-taktuk wae kowe.
Tenanangan kok ang. Menawa tandingane kan. Iki kakak lho iki. Ora bagus iki kowe Udawa. Menengo diangkae kok. Niki mengke dereng isin maju secakip. Nggawa godhog. Luwih bebayani melih. Danteng kowe Gunung Jugruk napa mulih dantenge sampeyan. Gadane sapa Setyaki niku? Mudun mawon nggo. Weh, lah salah. Sepadamu ngono apa iki? Mangsane ora. Drohon iki. Meneng diangkae. Wani-wani jen. Kono wetak lemah nang kulon omah. Ora ngopo-ngopo kowe iki. Mundur mawon. Senajan to sampean apuh kok sifat nek musuh karo Surmati Ndrawati ora bakal menang sampean. Wis nek kowe konangan ngono ngarep muni piye kowe? Nek ketangkep teles ngono ngarep muni piye? Ping 3 konangan. Ping 3 apa? Ngantek remuk. Togok, Lun. Aku sing dikemanten. Tak pandeng ra gosong sembah dramamu. Kok, Lun. Iki sapa meneh, Kok? Ana menungsa kok metu sisike. Niki jenenge Antarja. Apane Kawresna Brunan? Nika putra Raden Werkudara. Nika kasatrane jangkar bumi. Lah kok dapi-dapi kemandene mboten mokal. Mergo niku satra sing digdaya. Sing digunakake kemanten apa? Upas. Naminipun Upas Anta. Niku gundilat tepak sampean mesti sampean jungkel contoh niki wau. Niku tepak sampean gundilat sampean paling ora gosong awak sampean. Niku dilatane Antarja. Ane dilatane Tokok. Dilat lakon jundil-jundil ya Kok. Musuh kiyer-kiyer gajel kowe. Kok njur dilat aku kowe iki ora. Nika nek nesu ngoten nika awake metu sisike. Ning nang apa kowe iki nesu-nesu kok metu sisike?
Ngendi? Nggon cengelmu kuwi Iki panu ya tendang kowe engko. Upamane Antareja niku ngincim-incim sampeyan. Merga saka muring Antareja, balane Antareja metu kabeh mongko wujude ula cobi. Ula kok nggih, ula dumung, ula sawa, ula kayu, ula banyu, ula sendok, ula wakul, ula piring. Meneng wong iki rah cerewet wae. Niku tenan. Kraton sampean kebak ula. Ten ngarepan ya ana ulane, nang kamar tamu ya ana ulane. Nang pawon ya ana ulane, nang longan ya ana ulane. Ula. Nyaki. Apa lho kadale. Dus iki. Togok Dun. Ayo tinggal mundur. Aku bakal matur ana ngarsane Koko Prabu Joko Amijaya. Wong Ndrawati, kowe aja girang gumuyu, aja moko katimu. Tak atuke marang Koko Prabu Joko Amijaya kurang bejane. Kraton Ndrawati banjur getih salah bangke. Sigra mangragiting nawang sasangka macarana cakatnya kang kinarya momong kang kinarya momong momong salira tunggal watap bumi kang kuwingsir Pamastaki kula nggih kula sawang ratu menika sampun boten ketingal piyambakipun ajri kalian kadidhan panjenengan. Yen untung mawon menika mboten wonten Rajapati Raden upaminipun wonten Rajapati kados menapa dukanipun sesembahan kula Sinundrawati. Pamastaki kula nggih monggo paman kula aturi siyaga tata mboyong Siwa Ndrawati nggih miturut kawontenan. Sak menika Koko Prabu sampun tedhak wonten ing Batana Kawarsa. Lah kok saged ngendika mangkaten man amargi pusaka Ndrawati bendhi Kyai Pancajalma munyo tanpa tinabuh menika pratandhani yen to Koko Prabu sampun jengkar. Bagus alus rinengga pusana
yen mekaten monggo sareng kalih putra man nungka Kanjeng Prabu monggo nggih Kakang Pati Udawa wonten dawuh wadya kula ditata supaya jaga negara aja nganti ana dom sumruping banyu kang kepengin bakal gawe piteneng para kawula sak negara lan gawe rengkaing negara uyi sedhik ngestaken dawuh paduka badhe nungka dumateng Kanjeng Dewaji mengkono Kakang Pati Udawa ing abdi patian namung ndherekaken raharjaning maksana mugi tansah kasembadaning sedya Kakang Patih Udaya.
ing Kraton Tanjunganom. Kang wis kundang kraton kang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati. Kanang kring kraton kata wadas cuwi jurang cerung prasa kanggung. Pranyata ing kono kinarep Sumanda Jimsitan priprayangan. Kleng-klek balung ngatandak ilu-ilu Banaspati Jrangkung Warudaya. Kathah para tumratu Raja-raja ingkang sama teluk tanpa krana gidebaking Pancakara nenggih kucapo kang muju lenggah ana ing dampar Kraton Tanjunganom Narendra Bagus warani linengga dening busana jejuluk Prabu Jaka Amijaya neng Kadyareга ning Kadya Jaladri dereng panganabda karana gandrung-gandrung kapirangu marang Dewi Wara Sembadra nenggih kucapo ing parangadhep rayi dalem ing Tanjunganom kekasih Raden Gangga Murcita suku Jojo teken janggut ngapurancang astanira mengkeraken sang Indya Mantri muka pangarsa rangka dalem ing Tanjunganom peparep patih Lambangkara wujud gantara sagubuk ranggon gedhine netra mencorong kaya saya kembar wimbuh anguler geni grana pindha cantik ing palwa rawis tumpang sanga godhek simbar jojo tutuk menga kaya lenging guwa hangise siung saculaning warak dawane rikma gimbal madul-madul denawul-awul amung tumpang widangan kanan nglawan kiring prandene hamumu wanguning Gantara yen petak kaya gelap yen segu kaya gluduk yen guyu kaya grojogan mengkeraken Wadyabala Jawa Wadyabala Gantara kanggo samekta ing gati sawega ing diri lenggah nata ing Tanjunganom datan kanyana-nyana nampi wiswanipun Prabu Sasra Hambara kang rikala semana ngemban dawuh nglamar marang Dewa Sembadra uning kang rai sowan sigara kubuh genyong acarani kocapara meng daya kang kawijil
siang pantara latri amung cipta pukulun kalian kang keksi kang keksi ngaturna sang cundha mandi prasasat renggeng ulun kang miwah kaku ngantos sing sasat sampun prapti mungging asta pukulun sang Rama dewaning sun pangepawuna langgeng sinunggi datan aurat Pati Lambangkara ing sumundut kabeh pranayaka suprambing pewadyabla sipadha ngadhep sirup sakutara jengati padha duri dungkap midhangetake marang jarwaning sun Pati Lambangkara nun ngestulaken dawuh saderengipun patuko lenggah siniwaka sedaya pranayaka lan perwadyabla sampun nampi pilampit wonten misuwanan ngantu-antu sabda dalem Gusti Nata Agung kejawi saking menika ing abdi-abdi ngaturaken sungkem ping pangapunten kunjuk sandhaping wada mawantu-wantu sinuwun iya tak tampa Pati prayogatna jeneng sira sowan non boten kados sampun prayogi anggenipun ing abdi sowan Dimas Gungkumurcita prayogakna jeneng para yayi ngadhep nun ngestakaken dawuh Koko Prabu Geja sing muni ngaturaken sungkem ing pangabekti kunjuk sandhaping padha mamantu-mantu Koko Prabu ya tak tampa Dimas ora bakal samas kepanduning ingsun Yayi Prabu Sastra Hambara padha kanthi raja ngadhep ana ngasanipun Kakang Yayi Prabu nun nampi pangestu dalem Koko Prabu kados widodo pisanipun Rai Geja sing menika ingkang ngaturaken sungkem ing pangabekti kunjuk sandhaping padha mawantu-wantu Koko Prabu ya tak tampa Yayi prayogakna jeneng para yasowan nuwun kados boten kinaos punapa Koko Prabu Yayi rika semana Yayi Prabu tak dawuhi supaya sowan ana ing Kraton Ndrawati sing isine nglamar marang Dewi para Sembadra
amarga iku dawuhing dewa senajan to Sembadra iku wis ana kang mengku Sembadra kabare wis gerbini nanging pun ngakang tetep puguh Sembadra kudu diboyong ana ing kraton Tanjung Anom. Kepiye ya Prabu? Nggonmu nglamar Sembadra diparingake apa ora? Jagadya Bathara. Koko Prabu, kepiye Yai? Cabar anggenipun ingkang rayi nglamar Punde Sembadra. Karana mengsah dhateng Senopati Ndrawati ingkang kasih Radestaki. Mobil kepareng ingkang rayi badhe ngampil Prawadyabala saking Kraton Tanjung Anom badhe kula dadosan setunggal kalian Prawadyabala saking Kraton Purwodadi. Kindarya gempur kagiyatanipun Senopati Ndrawati. Sidhem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa tanpa sabawa kapraban sang Nalendra Tama mangu kawonengan lir wuwusing tuka cita berbuti mandana reres Yai Prabu Jemandung dawuh wis to gandeng ora iso nglamar Sembadra rasa dadak Yai Prabu gempur kekuataning Senopati Ndrawati cukup ingsun bakal dawuh marang Pati Lambanggara. Pati Lambanggara wonten dawuh Gusti dina iki jeneng sira tak dawuhi supaya ndusta Dewi Sembadra aturna ana ngarsaning ingsun yen nganti ora iso nyolong Sembadra sing tak nggo ijol gulumu. Oh eladalah abot sanggane nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati Patih Lambanggara. Yai Prabu Jemandung dawuh budalna Purwadyabalamu kerit rampit brukat kimpul gajah gelar Singobarong ngepung Ratu Ndrawati yen to krungu kabar cabar nggo ndusta Dewi Sembadra Ratu Ndrawati dadekna Karangabang. Jagadya Bathara nyuwun pamit Kang Prabu sing ati-ati Yai. Yai Gangga Murcita Jemandung dawuh Kaka Prabu pun Kakang ndrekna ngawat-awati lakune Patih Lambanggara monggo lajeng ngodheraken Kaka Prabu.
tata keti wisraya lindriyaksa sara maruta sara maruta wisikan magulingan sindung riwut payu batra lir warayang sang tono margana kura rupa lir kakiri-kiri niki kula badhe nyadong dawuh. Lah kok panjenengan ngawe kalian kula Rekyana Pati. Togok Nun. Kowe melu aku ya, Gok. Badhe tindak pundi? Goleki sing jenenge Sembodra arep tak colong, Gok. Yo niki kula saniki melu sampeyan. Iya mengkono to, Gok. Ganti juragan iki. Piye iki, Jal? Kira-kira tanggung jawabe kepiye ngono? Tum-tumane piye? Hayo, engko, ayo. Kira-kira luwih gandel apa luwih tipis, ayo. Ayo empuk kowe iki. Upamane kira-kira sampean iso ngedum mang masalahke kula mawon, Patih. Mangke kula ratakne kalian para rombongan. Opo aku ngenehi ganjaran karo kowe apa kapok ora kowe lho. Kowe melu aku, Kok. Aku bali ana kepatihan. Oh. Kersanipun aku arep nemoni pertimbang aku Dewi Mamre. Aku arep njaluk pamit mati, Kok. Mergo aku yen goleki Sembodra utawa aku mengko nyolong Sembodra mesti bakal kadenangan para senopati Ndrawati. Wah niku pun cetha niku. Amargi senopati Ndrawati niku ora kena disangga enteng. Contone niki mau Sira Prabu Sasrambara niku kurang napa kekuatane. Siunge ya landhep, mandeng menungsa iso gosong menungsane. Kurang apa-apa bukti nyatane Ndrawati kalah. Luwih-luwih sampeyan mengkono Kok tata lakuku tak nemoni Dewi Mamre. Monggo kula dhereke nggo yung-yung ora karo-karuan.
Sanjrakang Puspitara kasiliring samirana arum kongas gandaning sekar gadung gandaning sekar gadung mangambar sekar gadung mangambar Kakang Pati Lambangkara kundur sungkemku katur Kakang Pati Lambangkara iya tak tampa di kowe sungkem marang aku pangestuku tampanana ya tak tampa Kakang tak sawang sumangka pengabodra andamar sasi nggonmu kundur ana ing kematian kaya mengku wigati banget ana wigati apa Kakang di Yayi Mamrih apa aku jaluk pamit mati lho lah kok ngendika ngono aku karo kowe tresna banget lho Kakang lahir batin aku tresna tenan karo kowe merga aku wis gerbini ndungkap Sapta Candra iki putramu sing ana kandhutakmu Kakang lah kok iso ngendika pengen mati iki njur karepmu kepiye merga aku dipercaya goleki Sembadra mongko cetha yen aku nyolong Sembadra mesti kurangan Senopati Ndrawati Senopati Ngamarta kuwi lembut iso ngungkuli banyu agal iso ngungkuli gunung lilakno aku mati Yodi aku tak matur karo Kakang Pati Lambangkara arep matur apa saiki mengkene bae aku eman karo Kakang Pati Lambangkara mergo pancen sepisan aku tresna karo kowe ping pindhone aku ngerbini Sapta Candra sing goleki Sembadra aku pestekno aku oleh gawe to Kakang Pati Lambangkara cukup lenggah ana kematian kene oleh ora yen pancen oleh aku tak mangkat tak golekane Sembadra pestekno mesti aku oleh gawe nanging yen aku ora diparingake ya wis aku tak nang kematian kene bae ning pestekno kowe mesti mati kepiye kok aku monggo apa kira-kira iso tak percaya nyolong Sembadra pestekno oh iya yen pancen iso tak pesteke mangkat to colongan Sembadra tak colong ning aku njaluk ilamu ora ketak mung sakedheping netra aku tak ngladeni Janaka wah bayai kepiye kok mangnengke mawon tekane ketok elek kok le golek sing liyane nika tesih ra karuman kepiye long angge monggo mawon nek cara kula mbok yo ben
tekate wong ayu ora karuan. Sampeyan ku senajan wujude buta ning duwe derajat di kelenggahan lho. Nek ming golek wong ayu liyane sapa kae? Mamprih. Mami kae. Isih kelakon. Wong yo mamprih kaya mami tok kowe iki long. Oleh apa ora? Nek oleh aku tak mangkat, nek ora oleh mangkat to. Ning mesthekno kowe mati. Ora iso nyawang putramu sing ana kandhutanku. Bingung aku kok, bingung wae kok. Oh ya wis kono mangkat to. Aku oleh ngadeni Janaka, oleh. Ning ya kuwi sedhela wae. Aja suwe-suwe. Sedhela lan orane kuwi gumantung janakane. Saya nek nganggo jamu kok. Ngetuku nandi karo sing ngendir kuwi takono kowe. Wong edan ora. Iya wis aku lila. Yen aku ngadeni Janaka, sak ora-orane putramu ketitisan Raden Janaka. Kuwi sing tak goleki. Ketitisan Raden Janaka besok iso nerusake marang uripmu. Percaya mesti banget dadi mustikaring titah. Oh iya, mantep aku di. Mangato sing hati-hati, tak mangat tak golek sebodro Kakang. Pandya tuku pangkon nuku sapa? Dewi Mamrih. Sigra angupaya marang Dewi Prasembodra. Senajan wujud layaksi nanging kundang sekti Mahambara janget pirun Gurda pinukul sari. Ilang wujuding rasi Salang daden dadi nata ndrawati datan miwang sarikma pinarasasra. Samar pamoring sukma sinukmaya minaya ing ngasepi semimpen telenging kalebu pambukaning warana
alen saking liyep-layaping aluyup pindha pesating sembena miwang sukma kang numih umbau langgeng sinunggi datan awrat aku wis wujud Bathara Kresna tak kira Sembadra ora bakal mangerti sanyatane aku dimamprih. Yai Sembadra aja kaget pun Kakang Prapta Yai manjing ana ing Taman Keputren ing kasatriyan Madukara Natandrawati sang Pindhawarni